Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora mangling kaya adikku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adikku di adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sopan marang Mrejing Ndwarawati nanging kala mangsa. Wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Mrejing Mandura. Padha kandharja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tan sami nanging kawi dadan nering sambi kula sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo tak tampa. Ya mung tiba padha-padha. Gandeng nadyan Si Adi tinemu taruna pun kakang tinemu werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndwarawati. Mula dosa apa yang bakal tak sandang yang aku wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ing raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nyuwun. Nadane ingkang abdi pun praguto kula jumadeng dawuh so ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya ya, Kakang Praguto ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana Kakang Praguto. Oh, nggih kula pundhinga jimat paribih. Dayanana ing kasandhur sanla. Dipun sekejaken anggenipun lenggah wonten ing Datri Mrejing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguto kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguto. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh? Mongko tanpa cecolo ingkang sadurunge cilik Si Adi ngaturake nawala Prahuto wonten dawuh ngadan kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki ing ngatasen Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek lho. Oh, pancen menika kula ngu lho sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha inggih mangke kula pindhaipun. Heh mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Mergo Si Adi ngerti waran pambeganing pun kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan napa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Si Adi keparenga paring dawuh. Apa ta wigatine dene Si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu, netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng karerjan tuwin kalijenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah-dalah. Iya iya Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Si Adi duwe lekas sing engko ya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaranipun Kakang lawan Yai Prabu Ndwarawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun kakang wesuwe nggone mendem rasa kepengin nyuwun priksa kalawan Yayi Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndwarawati lan Mandura kuwi Si Adinipun kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik. Undhakane negara Ndwarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta tata lan daharja. Katon lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndwarawati tansah katon ayem, ayem lan tentrem. Mula to coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun kakang tuturana. Supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran lawan Ndwarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
Kula nyuwun mapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Kakang Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher. Menawi ngantos sak mangke midhangetaken pengendalipun paduka Kanjeng Kakang Prabu menapa Kakang Prabu ki mboten lingsem. Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning siadilan pun Kakang pun Kakang kang luwih tuwa siadil luwih eno. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Wong makaten Kakang Prabu ya. Menawi kula makaten. Mboten kritang klimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing menika dados makutaning bangsa. Lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra. Menika wonten saged nindakaken piwucal ingkang sampun nate dipun ngendikaken para sepuh inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata titi titis tetes tetes lan tutus. Tata titi titis tetes tetes lan tutus tegese piye? Nun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedasaken maranata sagung para kawula dasih maranata ing reh samukawisipun inggih bab samukawis ngelaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan buga. Kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan buga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya sak panjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos ke seluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya sak banjure titis ninda akno tawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula. Sampun ngantos inggih menika sugianipun Nalindra, kesugianipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun. Ya, kuwi tetes. Tetes. Tetes menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci ladan utawi mboten kenging blendra-blendri kaya banyu tutu mumpang godhong sentri. Menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana raja sabdo pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wulawali. Sak banjure tatas. Tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula. Tutus sing pungkasan. Tutus sing pungkasan menika tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula, manunggalaken para kawula. Ing mekaten Kakang Prabu menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang rayiing Ndorowati. Kula kinten Mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati Kakang Prabu. Ratune Ratu Tama Pati-pati linoe Pranayaka Tiasraharja Panegari becik-becik Parandene tandati Kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro
beto kang reribati. Tindre madani mas waka negari Manduro. Nalika semanten Lata Prabu Baladewa ame dhatakan sabdanipun ingkang rayi Nalindra Indrawati. Nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujaran ganten wardu jarwa keco nang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba. Apa to kang dadi tarunane? Ora ana matan ora kang gajah medha saka wandilan kejawi namung. Sowanipun punakawan karang kadempel. Nenggih kawis jengal iki lurah Nolo Garing Petrus malurah Bagong ing sami winggah wonten ing Datulya Projeng Mandura nyerwepe pindha soto matarangan kang yog cingak kang samya mulat. Tindhaing sangya para panapono kawan binarung sangganing para nayoke ing samya gantung sepo mangono bae para kawula iki kanca pihak rodha kayo minggir jalu dalan. Jagat pangestu boro wilatal Kresna iki kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu durung nganti sawetara nggonipun kakang nampa pangandikaning sira Yayi Indrawati wilatal iki lakora Pak ora pangling iki kaya apa kawan komplit Nolo Garing Petruk Bagong yang sowan ana Mlejing Manduro Koko Prabu iki Nadan kados menapa kok Prabu tau tati nampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe. Kakunjaken sok paduka Kanjeng Koko Prabu, mila klatrian dangu dhateng sowanipun Panakawan ketiga menika, Yayi, prayoga nunggone lenggah. Iye, sampun mboten kirang prayogi. Iye, Nolo Garing. Padha kali raja saprabdamu Nolo Garing. Berkaping istripun Ndara Baladewa Nereng sampi kula sowanipun ingkang abdipun Nolo Garing kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk yo tak tampa pangestuku tampan ana kula pun ninggo jimat paripik ndaleni ing kasantosan eh Petro padha kare raso saprabdamu Petro pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nereng sampi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo tak tawe agonge apa gong wis senengane ora boyo sing sopan kaget aku Bagong padha raja saprabdamu. Mangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nireng sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk. Ya atompo. Ya padha. Truk pas susu ya. Garem. Masalahe kok. Truk. Engko nek gedhe. Heeh.
Wis, ora usah padha gojek sike iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nenggo timbalanipun Sinuhun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Mah, aku wedi karo Sinuhun Prabu Mandula. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicara e apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek meng ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong luwe ngarep. Ngandel ora. Yo, mundur, mundur, mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni meng aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saya aku tak takon. Nggih. Apa sebabnya kok dadi ngruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru bicara kok radong. Juru bicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kemarin ngaturaken tebah, Siti Sekel bilung teling kron klopa ampun ta ambo bilung wonten padha nggih kula mujatun sopaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk Gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namun kula menika dipunutus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Goro Mandura iki pigatine apa? Ah, menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padhepokan. Loh, bapakmu gawe padhepokan. Nggih. Lah, wigatosipun padhepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi ento sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padhepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi, anu kayu jati. Kayu jati wangi si kinarya saka guru padhepokanipun bapak. Monggo ngendikanipun bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana, kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nerat ngerti tak kon. Sapa sing nandur, Tru? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja. Mungsuhe. Ki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujute padhepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana semono ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wong adis diurut dikongkon bapak kok.
Sekongkon bapak ini niate mengwani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe meng urup-urup bareng geger kok kowe meng mlayu ora niat nang oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken rawarawe jeneng katon ora doyan. Are ngopo kowe? Are ngopo? Iki lho rawe-rawe rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawarawe. Wah kulino gereng. Rawe-rawe lantas malang-malang butung. Kula mboten nerimaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan taudate dimong karo Semar, di taudate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cethil. Piye? Rokok sih ya, Tru. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedet. Ya iki gak dite gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok mengar do minggat e kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wae tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wae tok pikir apa urung? Ama dina uwal nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astro Godo Madono kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah, kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sopo wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok tadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadak anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk ora kena padha sakepenake dhewe padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi di papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padhewan iki anggape piye kuwi nglumpuke wong pirang-pirang kuwi nglumpuke kawula oke cacahe mesti kok bakal ana utawa kahanan sing ngedape tapi bapakan perkara penyakit iki sik terus maksudnya pripun niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit sing percaya penyakit niku monggo sing ora ya ora masalah nek tumrap aku ora percaya lho nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa? Ora. Lah kene. Ora ora dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean non sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora-ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah tanggap darurat tekan sok taun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petron niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman api yang ini, dok yang ini tak nehi solusi ini tak nehi keringanan. Kau entok pentas, neng penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Aisyah apa kui? Aku naik sini aja, sudah iso tidak ke? Rasa apa naik dewe? Loru, neng hati loru, neng kulo dewe ngelewe apa apa? Anak-anakku ya melu dongle, bojoku ya melu dongle. Loh, kok sik ing rembug kayu mong rembug apa? Wah, iya, Dik. Kayu. Bali neng kayu, topek bali neng kayu. Ning njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat? Rasane piye dadi kawula cilik? Diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Kono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi ora sak kepenake dhewe. Ora mung ndek tem ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi.
kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Nyaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ateh anggar alasan dasarku bener ya karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampean, Mas. Aku mengelenge karo sampean. Neng isor sampean ki menungso akeh banget. Neng isor sampean ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo blenteng kok. Prakuto, oh wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lebat, kula lepan mangke kula singkirke, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugi. Melarat. Sugi. Oh, sugi. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan musuh para pono kawan. Nggih, ngestaken dawuh. Boy, we. Mau ucul ini nyawaku nengno. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku truk, mbangane dadi setruk. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Panawa jam rame kan. Glandang nang kono. Mulai ya. Ah terus. Ah piye iki? Ana aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Bes. Terus lemu tak tindek barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kayak tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Aja pula ana masalah ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis, wis ana mulih-mulih omong karo bapak nek aku pamit mati, Gong. Ucang kemih ora bilangan aja sok nyebut mati mati kini ora mati ra awak utawa mati menungsani kau nak mati rezeki ini Ben kau dong kerasa apa telung sasi mati rezekimu ki hah isi harus ditambah sesasi mati rezekimu ki iya melet melet kau iya neng rayu ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora dinengkene manut manut ngele sesasi ha iya rong dina wis melet-melet te minggat kok malah ditundung lunga iki Baladewa tekan kene tandangane meneh nganti kowe ana apa-apa ra wis percaya aku kuwi wong e
penemu aku yang bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok, tuku rokok, tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang oleh udan boko 5. Ana-ana guys. Ngelulu. Seneng ngelulu ora. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi. Iya, ya nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Eh, tandangane. Nek pancen ora meneh kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bari ora entuk gawe. Ucap Kacarito. Nalika semanten eling-eling iki ora Bagong kuwi nang wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki lho ora Bagong, ical wujude iki lho ora Bagong, salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Iki cah iki len go sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Udur. Kok ngleleng? Kowe dong ngopo iki kaget? Lho, ora krasa wong. Nih, nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestung kono. Wah, ora wis dari entuk sandangan sing ngendi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe ndang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gilereng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa Nenggala. Wah, Gong, kowe ngembari Baladewa nyunyuk Nenggala, jeblok dia jamu. Jer. Meletus balon luwe ya males ya ngurusi Bagong males ya ayo amo surawratan saya urata imbang yang panca wajang kuku karpeje sawah menungso ra tanan saya ngece marang Nata Mantra Prabu Baladewa. Saya ngewah-ewahke marang Nata Mantra Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantra Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Hei, Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang jeneng malang grok-grok-grok. Menungso e padake Jaleng ora. Iki bakal iki. Eh, aja ngawur. Iki garwane Erowati. Erowati dasmu iki. Erowati iki garwaku. Eh, jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku ku Baladewa. Mekutho, mekutho apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelayan Nata Mantra Prabu Baladewa. Orang minggat bali negara yang jemul. Kelaku tak ajar dening apa? Eh, kowe sing tak ajar kaya ini.
malah saru dipun pirsani para kawula alit. Ing atasipun Kakang Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru Kakang Prabu menika Nalindra Bagong menika namung dapur kere nggih mawon. Namung ponokno kawan menungso ora tatenan. Lah apa orang ngewewake nasih nata manjur Prabu kula dewa dikembali karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo rasane atiku. Wajet juweng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora bulan rembut ora. Monggo Prabu Landrimu sampun ngantos ngladosi dateng Bagong. Jangan malah pirang biang Pak Prabu. Yo yo prawoto yo. Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Kusik, nek kowe pro Bagong mesine nek kowe dadi aku, mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mewo. Bagong kok iki Bagong to? Ya Kresna ya. Iya, iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye iki? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babakan kayu jan tiwange aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinake dhewe. Piye Kresna? Aja meng kaya ngono Kresna, aja meng iwang sumana mangadine nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasane Bathara. Bathara wasane jagat. Aku ora nrimake. Piye ngendi ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu gustimu. Lho, aku bolo dewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku bolo dewa. Iya, iya wis. Ngaten ki mawon Kakang Prabu. Wah, kowe aja manut. Kakang Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti iki wonten Karang Adempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Kakang Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang diaban non Cinawi. Setan rata tangan malah suluh barang. Kalangkung tresnandra marang diaban non Cinawi. Mengsing kok di bulan baleni. Ulah niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Kakang Prabu kondur ya Kresna. Ding dong ding dong cuca. Tang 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 tang
Prabu, kok Prabu kowe gumujeng kok. Oh iya ngguyuhe kon dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek semari sang boyong Jatiwangi, sampun pirsti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dinteni tekaning Semar ning negara Mandura. Monggo kula dherekaken Om Prabu. Bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya kancen anang abis. Wong ketawang kok takepane jenenge Wiyaga. Nyaten kelibule padha ande. Yeah. Yeah. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Ngapa ora? Gong, hei. Salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo. Dilakukan, dilaksanakan pergelaran wayang kulit. Kami persilahkan kepada kru dari warga budaya
warga laras lali tiap malam padahal nonton. Monggo sampak rangu-rangu ngiringi penyerahan wayang kulit. Karang Taruna Depok Jaya. Bapak Cahyo akan diserahkan pada Bapak Romo Haruno, kemudian Bapak Wakil Wali Kota didampingi Ketua FKPM. Kemudian akan diserahkan Pak Cahyo serta Romo Haruno dulu. Romo Haruno serahkan Bapak Wakil Wali Kota. Siapa tahu 2-3 bulan ke depan nanggap Kiseno di Wali Kota. Amin. Yeah. Hadirin yang kami muliakan, malam hari ini akan mengambil lakon atau cerita Semar Bangun Kayangan. Untuk itu kepada Ki Dalang beserta warga laras, para seniwati, untuk para undangan VIP kan silakan untuk berfoto dokumentasi Bapak, Pak Joko, Pak Lurah. Gusti Tuhanku, semoga mengerti pada cukup. Terima kasih Pak Wakil Wali Kota, Bapak-bapak yang terhormat, pada Ki Dalang Seno Nugroho dari Bantul, Yogyakarta. Kami persilakan untuk memulai pergelaran wayang kulit semalam suntuk. Mudah-mudahan kita selamat sampai tancap gayon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kapur barisang merbengrat
Joko Kang Sawegung. Purama sidem awigna pastu silat meriwang jagat karono sirantondo kawisisaning bisana sono sinawung lamlo besta masetan tu lambaing budha jinantur tutur katilo tulat-tulat melap dimbaladya winarsita upama prameskara karono gemtim ing jaman purwa bilar ditamel laruta mangket kapasanan ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwa purwakaning kondoni narik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen narasaya karos mulat sariro hang rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjalma ngilokaca jarwe wis renakut caing carita lo beje wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagdaran linggit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dri bawana pura tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tengkar temangkar kaya serambun kaya Jawapati ngrembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron-buron yang brontoyo dadya branaan tanpa wicalan padhang trawang senare sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang dumungup-mungup mungguing hanggrane wukrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumenu sang Hyang Arka katon semeblak kenan kiring abang esmu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung kuna melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi dene larsang upaya buga garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarwangi sang Ibaraka saya dangu saya inggil katon sinare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura parama ngupaya garis satus tenantu kali jawutan jangkep ketiga krana negara ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sawene kineping jurang corong kinepung guha serung kinaryo susu ing peksilawet yang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo pratandha bimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung panjenengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung ngemujil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para playune tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangleni sawah miang pategelaning nara kisma awekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tandya badari sagelaring pasabinan yayak rukmi sari kang pinanggo pertiwi pategelaning nggawa prawijo kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi dukulan kang maweh
kesarasaning diri. Ingoni ora Joko ya pite yen sang-sang Rembaka. Lamun janggelar mangonan. Lamun manci serap Surya Samya mulih marang gandangi dewi-dewi. Datenono carane kandhang nganggo kranjing palang. Labet tepi saking tindak Durdana Tuti. Samya sayek saka kapya karo luhuring nusa, bangsa, tuwi negari Ngamarta. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadaya-dadya regreganing lingkungan. Langkung-langkung lampu to tinaliti. Jamur-jamur sampet ing sesanggeman saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Ananya mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji wujud mapan jati ing jejiban. Ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya. Kenging berasa kene gari Ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman rencana. Panjang kunjung pasir pawuki roh jinawi gemah Ripah Karta Tata Turaharjo. Dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukuse. Turta ado kuncarane. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta wisaraning adil praja Ngamarta. Menang ngrucapna dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Sang Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwijakangka. Nalika pepakuning bumi ingkang hanggung jejegaken kautaman, ari sajuga lenggah madaning dampar, ora mantra-mantra sipating Ubadara, yaya Sang Hyang Bathara Darma, angin jawantah, binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jaya Pak Andher Kang Samya Sumewa. Para nayaka para kawula mbambir mlabar yayah samudra datan po tepi. Miwa datan kantun sangganing para kadang. Ingkang sampun kemar ngaglah bergagah yayah prayit neng kewu. Mriku dawa warnane. Kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Haryawerkudara, ya Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena. Ya Sang Kusuma Yudha, ya Sang Kusuma Dilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Satra Sakti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat jinara menter, tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila dataramu kalamun dados senopati gegedhug tetanggulaning kiwuh praja ing Ngamarta. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengahing Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali. Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sutaning lan lananging jagat lan curing bawana. Wimbo kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yudha. Mila dhatama kalam Sang Arjuna tansah cinaket dening Sang Bimata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Miwadatan kantun ngragiling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa Raden Pinten Tangsen satrio kembar kemanian kembar busono kembar wicoro receh pangan dikane angudanase pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti dateng sabdaning Sang Nata Prabu Darma Kusuma mila tansah cinaket dening lenggahing Sang Sri Naranata. Ing jawi andher mlabar sangganing kang samya gantung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kadang moro sibo ing alun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munding mongso labu paing megar milu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap ya jati ngarangi mongso ketiga.
Para dening mangke katingal tidom permanem. Tanono baneke walang alisik. Nadan gegodongan tanang ngobah. Samirana datan mampah. Kabar somong swaraning pradonga munyang rengin. Iwah pangli ing waranggono. Abdi dalam negari Ngamarta. Akarya Asri seneng madaling pasewakan negari Ngamarta. Balan dening mangke sanoto dening keparang yos. Utawi dereng keparang amedar pangandikan dadak sakeling mangke kawis ing arawipun Nata Agung ing Ndorowati miwan Nata Agung ing Mandura riwisna minggah madaning Datulaya sigra lenggah jajar kelawan Sang Bumi Nata dadosaken gurawalaning garis Sang Prabu Puntadewa mulat rawipun ing ngroko kekalih sigarsa ngrumeng daya Medhar pangandikan Nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma dadi kumangulujining pangandika sanata ing Amarta Prabu Puntadewa ing dereng kababaring lisan Yeah.
Non ning mase wakan pusana maneka warna Maruto
maruto mando ong saparan mangambar kongas Nyuwangagung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Durawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi kadang kula ing Amarta asung pasganipun yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung kepareng kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati. Kawula nuwun nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Ndorowati dinten sak mangke menika. Yayi Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura jagat wasisane ngubutur wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura tebi saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raga ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma Wah. Kresna kakangku. Aku maturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Werkudara iki. Yo. Aku maturake sembahku katuro. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku iki. Yen peranganing para raja, para nerpati ingin padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Nyai Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati nanging yen to Dimas Werkudara ing ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbi keluputan keluputanku apa yen pancen arep ku darbi salah, salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawaning ati. Ning tuduhno salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara. Nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang. Nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadi ku ora nate nyembah marang sapa wae, siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi pasek sen
ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti sia di dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi ana bab ingkang ora prayoga ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbangane pun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing Siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestuning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembah taruna. Wong tuwa ora nampa sembah anak utawa sing luwih enom. Mengesto nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembah Werkudara, kowe ora usah mengestoni karo Werkudara. Oh ngono ya pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono ora ketang sesak rasaku lan tida-tida. Ngene pun Kakang bakal nampa sembahing Siadi. Sembahmu tak tampa dadan ora kanthi lega-legawane ngati.